Oke guys, selamat pagi. Hari ini mau bekerja. Jero siji loro. Bekerja di Balerejo. Hari ini ijaban karo siraman guys. Ini temen aku. Terus temu mantene wong liya guys. Temu mantene dandani wong liya. Dari Panaraga gitu loh. Ya gak apa-apa guys. Rezeki dibagi-bagi. Ben temennya kabeh mendapatkan rezeki. Begitu. Yang penting bayaran gak kelong bayaran ini ngono lho guys. Yang penting bayaran guys. Krim pagi dan gak kena sinar matahari. Kena sinar matahari ini belang-belang menggo ben resik guys. Oke, lipstikan. Kek, meladine. Iya, Dewi. Selak sore, selak awan. Acaranya sih jam 10. Ngene, siramane. Apike gambine. Apik ya? Katoke jane ngono kuwi. Lah katoke apa? Masuk kuwi. Udah. Nguruk pit. Aduh, mah. Kok rok-rokan barang lanang kok rokan. Lho. Lanang kok dikon rokan. Lanang, Mas. Lanang, Mbak. Oh, lanang, Mas. Kok nisi kayaknya apa sini? Ratus apa? Lah, bandune jelali. Langsung mau. Nganuku, apa ki jenenge casku? Ngene, lah. Kok bandune gak keri ya, Mbak? Saya tak nggon sik. Bandune kutuke padha karo Ceklek. gambine. Oke, guys, awalnya lihatlah. Hebat. Guys. Jam 6:30, guys. Sampai itu keras rapat. Terakhir minggu udah terus nang ini kira. Udah tak kabut asap. Kabut, guys, kabut. Ngalane berjogo ya. Gitu. Ngalane BMKG. Jadi akan buat kaki. Oke, guys. Sudah nyampe. Wih, loro toren. Nek anu angin. Oh, angin. Ya Allah. Angin. Udah nyampe guys. Nah,
Sudah nyampe, sudah nyampe. Aku orang nge-vlog kemarin lagu-lagu kalau guys, bingung aku guys. Ya kok kan diganti lagune. Ora gah. Kok megah men. Aku enak gawe gini guys. Dari sapa gitu aku iki. Nala izin Bapak izin. Ya Allah, sami. Macak sok baik Mbak Pur iki. Asli deh. Nah gak enek ngrasani. Iya. Ya Allah Bapak. Ojo buka. Tenan pi nek gak enek kowe piye ruasan-rasan wian ya Allah. Nek rasan-rasan piye kek? Akurat aku dulu ya ta. Piye? Oh. Wes. Lu gak nge seragam dhewe? Ya Allah. Bangetan. Kayak seragam itu kayak belain kau. Sorry, kantangan. Kowe gak sok menang mentah wedane wong ngono kuwi bejo. Kita ketemu lagi dengan Mbak Ena. Janda 7 kali. Zani. Janda 7 kali. Iya ya. Gak digendep 10 lho. Wes to. Wes Pak Go. Kayak lagu nih. Yes. Enak lagu nih Mbak Win. Kalau belum di Kita kerja. Statusnya deh, pelok bos panon. Surya pura dijawab. Aku kan kika dikek amplop THR. Yo. Iya, khusus aku Dewi Putra. Ngomong iki THR sekarang. Gak, aku ora tahu aku baik. Menjaga keperawanan. Menjaga keperawanan. Biasa lewangnya apa? Kira sini dong. Napa? Kira sini dong. Betul napa-napa kan yang gue nyimpen Gue lewangnya mas ya. Gue di tukang syuting itu lah. enggak ngerti. Di Sabang kan iso streaming loro. Ya Allah pengantin baru. Ya. Minat Ya pengantin baru. Oh iya, bude lali. Bude kita. Pengantin baru. Salim kan. Walah, bude kon salim kira bude. Oh iya sik. Nih. Dulu, ojo geret to, akon bocah ning ndi? Gak boleh. Mau pas lagi. Yo, beta. Oh, iranya popo. Duduk situ. Salim karo bude to. Tambah. Sak endi? Lho, tenan apa ora? Kowe itu nek. Nah, ya. Ore. Lah iki karo sapa nek gak karo Yoni kok lancang mbak Ya iki. yo masa dhewe piye? Iki jane karepmu lan tekok piye lho. Nama nih, kowe apa to? Ini ramene nek sih. Karena aku Tugel do. Jalan sing nom. Wantep tadi. Sudah. Bilang, Mbak.
Soalnya lagi udah paling bernada halus loh. Mbak saya nek wong akeh. 1, 2. Lah kan tadi kan cek gudi. Belajar. Ora ketulan ini sama lu. Oke, dia. Lah iya. Kita perang kok arep anu marah ning ngene Dio aku. Ribet lu rena jo. Engko bablas ngene Dio. Assalamualaikum ar badan. Dul tang iki pribeto, Duk. Saling tak sewu kok nganu perjalananmu. Kok foto-foto ning adik pura-pura kemarin. Sewu piye lewat dhewe. Ojo mbok tintini lho. Wede-wede nek isar ngetel wong to kowe. Bose berarti. Piye cek tak kene bibit-bibit dirayu lho kok wer melok reni nemplok. Malah bose berarti dhewe. Melok sapa wae? Engko nek kowe apa melu, Mbak Luki ben melok kowe, Mbak Win karo aku. Engko aku tak kejak makku. Amanah. Kowe tak jak. Tak elep piye no? Iya, ayo. Aku baik hati dan tidak sombong. Kabeh tak jak. Aku golek wong iki angel. Enggak, mbok kon apa? Pokoknya godi wi juku wi. Anu to, Mbak Sawi jenenge. Mbak Win kan kono Bali ngono lho. Penginapannya saya nek. Wes. Mulai tak aku. Lho, boleh gitu. Penginapannya gone anu nek. Piye to? Lah kok mulih iki? Masane sedina kene Surabaya. Yo engko tak ora tak warne kowe, Dewo. Kok dia kalau dia dulu enggak Tak warne padha. Tak warane. Tak warne padha lanang kowe wedok padha wedok. Tak warane bojomu engko tak warane ben pinter, ben kowe kaget. Tidak. Mini kita. Nak. Mini kita. Tiba. rongsasi. Oleh. Anu Mbak Scott, Mbak. Pasang Scott. Nek anggur kayak tinggoni. Perias to, Mbak? Nggih, perias. Sing dirias sing pundi, Mbak? Aja nang kene, kono. Ana dienggo ngrias iso. Tunggu kene, tunggu mikir sik, Dok. Ambil lintang. Nah, wis. Depleng bude. Ya kuwi ibumu. Lho, adike iki kok nangis lho nek betul-betul. Ya Allah, jahate. Lah ya aja ngono to, Sini, Dik. sini. Karo bude. Oh, duduk manis karo bude. Duduk. Botolnya wis bar. Kayak pinter gak THR. Pupuh ki lho sing kudu dicuri THR. Wis bolak-balik. Dereng. Direne Mas Dwi kon sambulan aku. Piye? Iya, tak sanggul aja. Sanggulmu cepok. Tapi lejerin masalah jilbab kok. Oke, Mak Ajeng ya. Wah, cantik sekali. Kali kebaikan ngantos nganti buangan kampung luar itu kalau duit kamu kabika ya buat bapak Agus dulu di sakit mati saya dulu ya sakit mati
kan Piye? Iya apa nih kak? Iya, bener. Bobo Agus. Aku golekno bocah sitok to. Tak Dua-dua makin Golekno bocah sitok. Asisten. Aku ready. Bagian vlog, bagian foto. Konten. Iya to. Les spesifikasinya sih piye? Alah ngomong ya. UMR. Lanang kok wedok? Ya sing penting iso betul. Nek penak iki ya lanang to los ya. Iya iya. Iso mati iki los iki kan budal mulai iki gak anu gak bingung lho teman-teman iki. Piye? Terus dajong aditoro wontenipun BKPP kagak ladang. Ugiayu kala justru. Kepala mangke sak sampun beberapa ibu sekretari Kabupaten Sambutu asal tuju wonten papan pasiraman. Mugi kalese sapi sampun manji wonten ing sasana pasiraman iki bagus dalam ibu dikari aso nyampur konan toyo pitu. Ada sasmi itu dulu pada tipu seorang mangki sampun anak toyo sumber itu ingkang sepisan liga toyo saking senggan derajat sampun kata video menyebut Bapak Gus kacampur wonten ing toyo wonten ing pedal itu toyo ingkang kalian itu saking ketonggo sumber toyo saking ketonggo ingkang wonten go menika toyo saking asmara padi ingkang wonten kawan menika toyo saking Sunan Giri sumber itu ingkang sampun kakon menika toyo saking Zabzab saking tanah suci ingkang berasal menika saking Mbah Polil Dakalah Madura. Kalau itu sampun kata dening yang bagus bahasa ibu sikati handaya mono suci penggalih kelanten kan badi kaporo keramaten paripurna mangki bagus bahasa ibu sikati yang kata sampun hanya toyo itu doyo tumuju wonten ing sasana Panti Sungkem. Gandeng Mas Agus. Gandeng hilang. Apa iki? Ya, kok dalange kudu ngepek ae. Lah iya. Lumak sono bagus. Dadi golekan lho, Kak. Ibu sampean lumak sono tumuju wonten ing sasana papan pasungkeman. Dadi golekan kok iso. Kali kebaikan ngatos nyebut bagus dalasan Ibu Sri Kandi doyo-doyo mangki. Tak syuting sik nekno. Kadaraken Ibu Juru Pangadi Ibu Sono. Ya Kartini, kowe bar ngasak apa piye? Gilungan mok dawul-dawul kowe. Lumak sono ron-ron. Kok ndi engke lho? Batere dadan ning kono kok. Romo dalas. Oke, batere dadan kok kono. Saya caket. Kok ndi? Tindak ira. Masa kok rene? Iki sampun manji wonten sasana pasungkeman. Kalore nek mak kene. Dadi ku Sigra tanggep ing sasmita Ibu Juru Pangadi Busana sigra hanganti calon pinanganten putri. Arsa kalarepaken tumuju wonten ing sasana rinengga. Sigra kagelak ponang irama kalaju suwung. Kang putra Dian Ayu Arjing Okta Nur Aini Arsa sungkem padanira Geneng Rama terus takut dari
Benakno Mbak Pur, benakno. Sampun marang Abiyantara Sik. putra putri nenggih dihayat jenokta turaini sigra matur dhumateng Rama dalasan kang ibu. Ayo Nduk. Tak. Kembang kumumbang bonang wasta Rama dalasan Iki kang persiapane ibu. piye? Kok iso? Duping mangke sampun anampi sawanipun kang putra. Kados kawedar ing lesan. Duping mangke Gede kali ya, soalnya. Aja nangis. Aku jaluk lambene gitu. Ya Allah. Rasan dong loro iki. Bapak kalian ibu kersa nampi ingkang putra ugi ngaturaken agunging panuwun ingkang tanpa upami awit bapak Aja guyu to iki ngene guyu. Kewakelane. sampun kula wentah kula wiwit kandutan dumugi dewasa Aja nangis oleh kok nangis. Kok nyepek-nyepek lho iki apa? ing wekdal puniki ingkang putra badhe ngancik Ben gak nangis guys. bebrayan kula nyuwun pangapunten ingkang ageng Bapak Ibu kula dereng saged piwales menapa-menapa mugi sedaya berkahipun Gusti Bapak Ibu Aja nangis ngono nangis. Drotos aku. wekdal puniki kang putra nyuwun pamit wis dadi kodrating urip Aja Nduk nangis ngono nangis. kowe kudu lakoni kan kaya mengkono kanggo ngeterake lakumu tumuju ing bebrayan agung amung puji donga rina wengi sing kudu tak wenehke sira doa anakku kang tak tresnani sira wis dewasa
disiram nih. Kalau bersiram, Nah, kami jangan kuda. nah. Terus dada. Ya. Ambil kafe juga. Oke. Ibu Kartini monggo. Oke. Mau paham. Itu tanggap. Ambil kafe juga. Sing oke gak apa-apa yu. Ibu Kartini, Kasuan, Kasuan, Ibu. Mami monggo. Mami. Oh, Mbak Pur jago sapenit. Iya. Kayaknya jatah mau. Ingkang mengasah dan terangke Ibu Widya. Sasaran Ibu Widya, Ibu Widya, kabarin dengan sama calon pengantin. Berharap seberapa Jod. Yang bukakan Baida dalam Bu Widya. Sing oke Mbak, gak apa-apa Mbak. Sing oke. Monggo. Kandini pun ampun. Kandini dulu. Jadi kandini paham. Apa ini mawon? Pun mboten napa sak wontene mawon, Pak. Dadi kersane mboten golek-golek. Monggo sasaranipun Bunda Widya mantenya udah ditutupi terdini nang belum ada pengantin bagus begini marai berkata ini karo program ini ya itu Bismillahirrahmanirrahim. Orang pecah-pecah niat isun niat ingsun, orang pecah hendi orang pecah hendi nanging nanging mecah pecah pamore anakku pamore anakku. Alhamdulillah. Oh, sekarang ini aduh, kuda nih. Turun. Ajeng sama kuatkan Mbak Denul tiga primo. Jadi kami Itali Sukerto Pratodo ditutup tiga primo. Kemudian Sukerto ini teman-teman kita. Obis ing Budo Pangantono kakek ing Dadya Mulya. Monggo tiga primo. Monggo tiga primo, sasampun tiga primo. Monggo rekanipun dipun simpen lan rumiyin maki-maki bandingipun petak kalipun kubur lan pedhem. Terus sampun kasigas ing rawat itu sampun dipun paringaken denunnya makin dipun kubur kalipun petak. Sasampunipun rekmo katigas ateges persen panjenengan nggih. Nur persen panjenengan mugi-mugi Mbak Ajeng ilang sengkalane adoh godho pengantarane cedhak kamulyane besok dadi keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Bagus Kakak ini penjenengan ingkang ing wekdal punika sampun kirang jamas ngadusi programane paling wajib balita cilik mbok dusi saiki penjenengan sampun ngadusi propor
Ayo siapa yang dengan? Ayo salin langsung ya. Mbak Luki, ayo salin langsung Mbak Win, ayo. Ayo guys, ayo guys. Sri dipanggil